iya lho lah ya. Oh, sampeyan ngede nek kendang. Oh iya, serah apa-apa. Bijine sudah setengah nek ngede. Masa sudah setengah? Lanjane pira? Lho, kira yo komplit to. Oh iya. Mbok rasa disudo. Kur sak semene mbok sudone ndak arek semene. Ora apa-apa. Nanti aku pawan kladen kok. Apa kuwi? Ceper. Oh iya, cepet gak apa-apa, gak apa-apa. Sing ikhlas, sing ikhlas. Ayo. Anu romarang bendara ya Sulestya pijer rincangake kalis terus tresno Mbak Eka kendangnya sudah ready. Sampun, Pak. Nah, iya, ditesek Mas Jarain, tesek. Tes iki tes. Iya, kok. Tes kendangnya loro mripat dites. Kok Dicoba, dicoba. Dicoba. Tak tak tak. Tung tung tung. De de de. Delang delang. Delang tak. Nah, cocok sing muni mbek di mbek. Nah. Kendang timbe. Oh iya lali aku. Pak Bambang tuku gedang. Wah, pinter. Elah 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 elah. Ih. Rasane duwi. Api apa ya? Apa ya apa kok kudu ihi. Ya, iya, terus. Pak Bambang kejegur blumbang. Apa ku mau? Oh, gelagep gelagep. Ya, ora iso renang. Oh iya lali aku. Jeron. Apik tenan saiki pinter. Lho apa piye istu gele yo pinter ngendang lho. Kata bro, Kok otak-otak kok ya apa lho. kowe karo aku yo padha mini lho iso. Oh yo miniatur, yo miniatur. Pisan kas. Bisa ditaruh nah. Serba Coba. bisa. Apa ketase? Pak Bambang tuku wedhus muni mbek. Wedhus muni mbek. Nganggo kendang. Kendang yo ora iso muni mbek. Oh iya lah ya. Pisan kas terakhir. Ya, terakhir. Cek Pak Bambang nih iki. Pak Bambang terus saya mau. Oh, lakon. Iya. Pak Bambang potong rambut